Iki Besti menuku dino iki, masak ayam kecap pedas dan tumis brokoli wortel bakso. Iki mau aku nang pasar tuku ayam 2 kilo Besti. 1 kilo ayam dihargai 35.000. Piye Besti ning nggonmu? Pitik potong sak kilone regane piro? Sebelum ayamnya digoreng iki tak ungkep dhisik, Bes. Aku nontoni videone uwong iki ono sing goreng ayam tanpa diungkep. Dimarinasi langsung digoreng. Katanya sih lebih juicy, tapi aku sih kurang tahu nyoba. Aku koyone arep ae Besti, ayam tanpa diungkep langsung digoreng. Sing rewel iku bojoku, njaluke nek goreng ayam iku keset dan kering sampai ke dalam. Loh, iki Besti, bumbuku yang merah merona menggoda wis nyemplung ke dalam wajanku yang glowing. Tiba-tiba saja bumbune wis mateng dan tane. Lanjut, iki tak tambahi banyu. Bar ngono iki tak tambahi kecap bangau dari kedelai pilihan. Iki kecapnya tak wae loro Besti, soale ayame 2 kilo. 2 kilo wis kelong deng, mau dijogok gawe lalapan. Lihatlah ini Besti, ayam kecap pedasku dengan bumbunya yang leko. Ayam kecap pedasnya wis mateng, marilah kita entas. Gorong mari sampai di situ Besti, iki lanjut aku arep ngoseng brokoli. Sunten minyake ke dalam wajan glowing dan cemplungkan perbumbuane sing wis mari diiris. Neng kene bumbune tak iris ae Besti, ono brambang abang, brambang putih lan lombok abang. Bumbu matang dan keharumannya sudah tercium, cemplungkan brokoli dan wortelnya. Tambahkan sedikit air dan jangan lupa dikasih seasoning. Uyah, gula titik, micin biar pintar. Terus neng kene tak tambahi ladaku. Sebenarnya masak iku bumbune sesuai selera masing-masing Besti, gak harus sama dengan orang lain. Iki Besti, brokoli ambi wortele wis setengah mateng. Terus iki tak cemplungno pentole. Pentol sing wis diiris dadi loro. Wis ojo terlalu empuk, ayo gendang dientas. Gimana Besti? Cantik kan seperti kamu?